Dina minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN Mas. Kerjane ngendi mbok sing cetha? Tempe LN Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko. Teko PLN. Lah terus ya bener? Tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Aku arep iki usaha kawin silang. Kawin silang ya antarane kowe karo sapi apa Ora aku karo sapi kuwi iki nek iki saka wowoan. apa kuwi? Tanduran. Tanduran. Sing mbok kawin silang Kawin apa? silang aku antarane gedang karo pari. Kuwi lho, gedang karo pari ya ora bakalan iso wong kuwi lain jenis kok. Nyatane ya dadi Jenenge apa? Nogosari. Sik kalah karo mboke ganden. Apa kuwi? Mboke ganden lho kawin silang puhung karo wit kelapa. Lho kaduan reng. Apik kuwi dadine. Dadi apa? Gethuk. Berarti awakmu iso tenan. Yo iso. Basa Jawa iso. Kecil siji basa Jawane setunggal. Bar setunggal, kalih bar kalih, tiga bar tiga, sekawan. Ngono jare iso basa. Wis bener. Siji apa? Setunggal. Bar setunggal, kalih bar kalih, tiga bar tiga, sekawan. Ngono jare iso basa. Siji setunggal, bar setunggal, kalih bar kalih, tiga bar tiga, rendeng. Tunggale laut. Tutupan botolmu. Sing cetha botol kuwi Edhar dudu guna beleni Tutupan botolmu. tole rasa dawa-dawa kuwi fi'il amar dudu matobi piye to kowe ya Gawe wong sepuh biyen aja mangan ning isor longan turu bantalan merang. Longan ki longono nek mu mangan tegese betah luwe kudu poso. Turu bantalan merang mereme sing ngarang-ngarang kudu betah melek. Pusakane utawa jimate wong Jawa ki betah melek, betah poso, tirakat. Gedhekke tirakat karo nenuwun marang panguwasaning Gusti. Mulane towe kudu ngerti apa to pacul. Apa to, Dik? Lho, pacul. Apa kuwi barang papat aja nganti ujul. Nah, kuwi lho. Wangel golek Mikilmu tuwek, Dik. Mikilmu tuwek. Saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Setruk goblok kuwi setruk goblok. Pacul barang papat aja nganti Pacul barang papat aja nganti ucul awit Umpamane, Pak. manungsa kadunungan nafsu petang perkara. Wah. Aluamah, mutmainah, supiyah, amarah. Gak tekan kowe.